Mur. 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 Anak wong ngepen kowe. Tin. Anak wong ngepen mur. Enggak iki. Iya. Ngeri yo. Tenan, Tin. Lah yo ngomong iki asik semake yo. Masakne iki ada tamu. Semosakne saya. Ayo mbok temoni apa ora? Ngepen kowe. Tenan. Aku iki yo piye enek wong ngepen iki yo. Nek Tin iki wis blenger lek kae. Kan anu, sampamane Nek kaplingan, nek kaplingan. nek ngepen kali mak ini kan iso mengobati kamu lewat telat-telat ngomong-ngomong dhewe kan iso. Nek kan gak tahu. Iki walah, wis to, ayo tak ceritani. Ayo. Piye? Walah aku ki ngepen tenan. Nek mak ngeten iki walah aku malah tanda tanya. Oh. Oh, ngepen tenan. Tenan wong ya Allah kuang ning mbok kowe. Asam. Yo ojo dadi atimu kowe. Heeh. Wong ketok enek tamu iki yo piye ngono. Aku kirene ado-ado mak kok Palembang. Palembang lho Mbak. Aku ki ngepen mur. Nah, Mbak, nek diperang Mbak, gamis iki gak sah. Wedi Mbak, dipecat yo wis ngono. Ngono. salaman. Sampai kan aku ndelok sampean sama dipecat. Gamis. Heeh. Nah, jadi Kan anu napa anu pun gadah lebon nek kula dipecat mae. nggih tak lebone melok keluar. Teng pundi? Nggih teng Palembang. Teng Palembang, waduh anak bojoku kaku. Iku Kan wong Palembang lah kowe sampean kan aku ndelok prenge sampean dipreng gamis. Itu kono kota. Heeh, kulkas. Iki pundi mak jane? Kulkas. Oh. Mesin cuci. kabeh ditukokno kae lho. Mesin cuci. Heeh. Sampean wong Panolan ya? Jipang. Jepang. Kalau kan mau ketuaan gitu. Ketua. Tapi jenengan sakniki teng Palembang. Tapi yo uripe nang ndi. Iki mau ke piye ceritane rene ke ngepen? Yo dapur Mas Mbak Endah, Terus Mas Jaki terus Jessica. Berarti bendinten nggih anu ningali kontani mae Mas Dimas, Mbak Ida ngoten. Kalau tepas waktu leren nang bom iki. Terima aku kuwi. Lho ki mau jare mak kak syuting mak aku pengen kepethuk Mbak Mur. Aku beli. Kepethuk Mbak Mur, mak aku pengen ngepen. Tak iki tak syutingno saiki muni rupane melek, sing ndo rupa bagus apa? Oh, iki lho guys rupane guys goleki Mbak Mur jare ngepen. Lho ya. Gak pede ya. Enggak pede. Kok gak pede iki lho. Sampeyan kenapa? Tonton. Tonton. Lah aku pengen golek aku gak tonton. Tapi aku tau Rene mah, tapi madane sawi. Marai tampune mak niku kata. Canggih aku yo menyadari. Dadi anggaran nek wong teko ngoten niku biasane gampang dino niku. Tak konjungak pendang jungak alen kono welen. Ora mak aku wong kere kok mak jungak. Masa jumlah katanya mau sugesek mak yo. Kami suka-suka mak aku wong kere kok makmu. Piye betul? Mak ae mboten ngoten. Pokoke Iya jare. segala tamu ki Aku di kok itu tidak. Lah iki pen-pen mbok kek ya apa, Pen? Jare ngepen kok rene ra nggawa apa-apa. Ya aku ngepene kan mbek Jaki mbek Jessica tok. Lho ya, Mur, kira dhewe Mur. iki mbek Jaki mbek Jessica. Oh, Loh. berarti jenengan Saiki pancen omongane lenye-lenye cak kuwi. Di dapur kan aku lapor ngeprengnya pas itu kono. Oh. Dipecat itu kono. Oh. Mesin cuci aku. Wong ngene aku ki yo ngepen Mbak Mur. Mak, wong aku kok iso ngepen mbek dekne. Wonge nang ndi, Mak? Lho, Mak, wong Jipang ngono-ngono. Saiki guyang-guyu, Mbak. Oh, Mbak Mas Happy Mbak Jess. Mantap ya, apa juga mantap. Bisa kopi tepung marang aku. Iki ketoke nganu Mbak Jess damel drama ketoke kok. Ketoke
Duka nek rencanane berubah mulai. Gak sida ngepen ya, ben mergawe ya. Wes. Ya aku bar e. Engko nek suwe-suwe ya tak pecat engko. Pun nak nggih. Nah. Pun lega jenengan. Lho aku kae lho. Jenengan iki sing kula mau. Jenengan kan sing ngeten kula wonge. Ayo mur. Mboten ta ayo penasaran Kalau mur, penem kula nggih ngerti jenengan pun lega. Lho, aku. Yo kae. Batrut kasih tekoki. Batra aku ngepen Mbak Mur, Mak. Apa kesana nangis ya yo. Ada apa sih kono anu mesin cuci kok di prank barang. Lho. Kowe aku Mas nang Labuan Jakarta Pak Arum. Iya. Ada bakoni Mak. Ya kuwi. Ya mau. Lah ya Mbak Uno kono kokas mesin cuci kok di prank barang ate nangis-nangis dipecat barang. Lho, piye? Itu sebuah Trek. Aku yo ngerti Mbak Mu. Itu berak prestasi. Gawe konten. seorang YouTuber apapun harus bisa dibuat video. Yo Pak dhewe tukar baje yo nangis sepeda. Harus bisa. Tukar baje iki kok Jogja ya mayun wewek. Wes, col, wes petok, wes ayam. Col. Wes Mak. Mbak lu. Piye? Lho, jarane mau ngepen sapa nek wis ndak bandulan kono. Lho katok aku. Lho ya. Jas iki lho jas, penem jas. Oh. Wes ndak Aku kan karo Jas. wes jas oh. Jare yo pengen rene iki penong petok kowe kan Jas tapi kowe gak arek mare. Lho ya. Jadi Palembang tak lewangi mampir pengen roh kowe. Ele. Ojo jaki yo gak penak. Alah. Bayani. Terus marung gue. Terus marung gue kayak tamu dari Pati. Titik arak wis dadi. Iya sak meneh. Heeh wis ndang dipateng. Lha kok ada kok Mas jame kalau nek sanyo mateng kalau kabeh. Nah, mateng tok wis. Alah sak itik ora wis. Wis sak meneh. Nek kurang tak tunggu kuning nek bulan-bulan. Mungkin aku kudu muntah pin mangan iwak terus pindah surasan. Rasane teko-teko dasku. Kowe lho kok ra blenger perkara iwak kowe ndek iki dikirim iwak. 13 Singkat nang dilehmu. sapa? Kowe Iya wong mancing. mancing nang ndi? Bung Mbak Remo sak meneh-meneh iwak. Oh, gede-gede. Masa? Ayo, Padahal itu bubu tapi aku duwe. itu duwe toko tengah. Ayo, Dit. Bisa nek di anake kalau dino-dino nang ngomong untuk Mancing, Bin. Ayo. sama itu 20-an sampe meneh iki. Kok gue iki. Ayo tim tabune cek. Ayo tim meneh-meneh lho. Ayo, Dit. Aku duwe pancing iki, Din. Ayo Ayo, Dit. Kok bung kono lho, ndang sampe iki. Sapan? Iki tak tuku iwake. Tak tuku. Aku duwe tuku lumut, aku tuku lumut dadi yo Gatel iki dari nganggo Din. lumut. Gatel. Gatel apa? Wong mancing kek gatel iki lho. Gonde klo singit. Amit Mbah nuwun sewu Mbah, itu nderek badhe mancing, muga-muga entuk iwak akeh Mbah. Ngono wis. Wangi ngono ya. Wangi. Lah meneh tadi kok sawakeh Mak. Lah jare kok wonge nek singit terus tak yo tak. Sila. Mbah tak tolak dalan. Wis pake pemangan apa ora man bareng kono apa? Man bareng-bareng apa? Ya wis yo, tak natin. Asem-asem nang mburi kono. Iki gorengan Cekelane tronton kuwi. heeh. Penak nek aku gak nggur tronton. Lho bocahku cah Gak gak. iya. Gitu rene iki anate mriki, Pak. Dekmu ki pengen ini, Pak. Aku pengen kepethuk Mbak Mur. Mak iki to ngoten iki. Ayo Mbak ngerti ati kula pun nganu Pak. Alah iki mesti nganu. Ngoran. Ayo Mbak ngene iki. Nggih. Lawane anu pengen kepethuk Jessica.
Aku ki rene pengen kepethuk Jessica, Mak. Muri nomor 2. Jere Jessica ki marai wis duwe jaki kok jere. Ayo. Kok gak. Lah tau rene aku yo lali le. Ngatini kan. Heeh. Iku pengen kepethuk ngatini iki. Dono. Ini bisa tahu rene ting. Ya ting. Bisa ki tahu rene. Nah, sore ke laut ke mulai sore ya. Lu pengen ngapain kowe ngatini. Mbok kono gak? Oh, Tapi dedek ya ra duwe kok marah kok. Ra duwe. Gak ada duit ya? Dadi bojo. Gak ada bojo. Aku nek gak ada bojo sugih apa-apa. karuan yo. Asu. Wis tau menderita aku menderitane mbok. Mau melarat. Piye, Mang? Kowe manuk. Kok menderita moh Urip wis melarat kok melarat nah ya, Ti. Wis lagi atas guys. Mau tak tumbasno bakso Bu Sumarno iki. Ya omahe atuh. Tangane le. Nah mangan ale iki. Mangan bareng-bareng lho, sik bar mangan. betul dong aku mak apa remang aja remang. Ning dari Beda. Lagi wak mbok ngono kok ora Arifin seneng. dulu aku kelan saiki ae. Senengane Arifin kok. Iki masak guys pek ngatini kanggo olah-olah terus koper. Itu tentu bumbu kuning. Iya. Di asem-asem. Harus cilik. Lah ke sadu lambar mbok tokno mbok Bu. Apa? Pas ketokno kok aku. Ya wong cilik sing Pak balik maneh. Tapi kowe ora enak ta. Bareng ngono kuwi ngono angkok lah. Takon. Astagfirullah. Gimana? Langsung lagi godhong lutitin, godhong rawe iki. Oh, paling sedap dan nikmat. Godhong jati. Aku kok pengen lek dong, asem-aseme kok nganggo opo godhong dundong. Aku suka ngene. Nang bul. Asem-asem ala lek ngatini. Wis dadi guys, ki wae merok di pres. Pres sih, Pak. Wong telu iki ngeri yo. Deni aku kowe wis awake ngeri kok bung labuh. Kanggo berat. Kanggo mentak bumbasem daging. Wis Mbak, ndang takno Mbak. Wes, nempatno ayo. Wis wis matang ki. Engger mbok kei rokok 5 wis enak iki ne. Nek kei ro iku aja siji din 5. Ku ketin dirasani Mbak Mur. Ini ki nek masak ora tau diincipi ngono. Heeh, aku nek masak. Nek masak gak tau diincipi. Ya wis ngono ki karangan tok ngono kuwi. Pedes asine gak ero kuwi pokoke. Karangan tok. Wis sangerane bluk wis jos. Engko sing ngrasakno sing anu. Paling nyicip ya terima epet. Nek wong iki ngurung sak mangkok ngono ya ora krasa. Wis ngono tok wis. Wis, kandhane. Karo dhewe masakne. Ayo, sampai putih. Ya saya. Mama. Wis. Wis ben mandek Pak Amjad ngono. Omahe adoh pati. Kok kono ki nek anu aku diolah-olahno ora kakaruan yo Mbak Mur yo. Walah opo enek kabeh din mosok nang kene aku tak nggurno ki yo gak penak kowe. Lah ora kondo iki. Ora enak apa-apa.
Iki masakan ala Sefle. Ngerti nih. Wes, guys. Ada taman ada. Saya enak guys. Taman. Kalau DKI oleh-oleh, ayo toh. Ya sesuk 2 kilo, 2 kilo, 1 kilo. Ndang anak mah mantir. Aku ke rumahe. Kalau jajari cipok kok ngomong ae koyo sesuk le tim kok urip kok mbok gek susah. Lah iya. Sing ndi daginge doan, kok tak anakne anu. Sesuk tak selepno kenapa lah? Mbok kowe ya wis. Jangan kayak mae. Terus kok mentah ini? Ora kena dipangan iki. Lho, masuk ke sini. Iki mentah. Iya, iya goreng sik to. Lah, yo dhewe oleh-oleh mentah iki. Iki apa? Tapi di rumah itu jarang. Wah. Oh, cuma memang dipek siji di sambel nomor. Ora teh. Ya. Wah, Pasar cepu ora enek. renek ya aku agar Mbak Mur agar awake dhewe apa dikarep yo langsung. Aku apa Din? Saya ngono kuwi Mbak Sri sami. Tapi wong Klopo Klopo? iki? kira sikane iki. Iki pakanan apa iki? Lah, Oh, kontelan panggang iki kenapane iki lontonge. sodro sami iki ora lontong. Apa? Putri. Putri ya beneran ya. Kacal temekane Pak. Kacel lho, Pak. Atas, Pak. Iya. Pak buka kasem. Ya nanti gorono ta, Dik. Gorono kabeh nguri kanan opo. Ayo dipangan. Guys, ki Mbak Sri ki sing iki mesti gawane marik-marik. Di kene. Ya wis karo. Mbak Mur dadi gawane utri. Utri. Iya. Iki lontang kayak lontang. Utri. Bener. Ya, ini gawane sak meniki iki apa? Digawekno Dewi tini iki sang. Iya, Bung Sumarno ngono kuwi. Utri tenan yo, tak kira lontong. Iki kok ngopor. Panggane kok nggo ngopor. Kok mboten diparates dados do ampot. Puter tanganem piye? Kandung tentit nek mangan ya. Lek ngontah. Ini jalukane ngono ki, Guys. Arope ora enek. Sumarno ini bongo ki san. Opo ae digawani kabeh. Nek rono ora tau tak kene opo. Putri. Putri. Yuk kita makan. Kandhani kok. Iki nek urung anu ki rasah mulih kowe wis tak kandhani bolak-balik le. Lah kok dozan, bener kene iki apa-apa kudu doyan kabeh. Kolu. Murah kok ora doyan. Wis mek paroti. Aku ki ora doyan putri, aku kok mahal. Lah nek kene iki kudu doyan kabeh. Terus yo biasa ki, Mbak. Mbak, apa ki peso? Penti suwek iku lho, solet. Coklat. Panganan enak ora guru-guru. Bu, nek nyempane kula apa putri, Bu? Oh, jenenge Dik. Nek tidak iki apa kudu ditangkani. Iya, aku ya Allah. Kadene mendem kok iki. Mendem kok menyok aku. Urip iki man sredek kayak ngono kuwi lho. Mati iki dek utamane ngono. Iki nganu mata kucing. Jenenge mata kebu.
Lah mie ayam nang mana, Tin? Emoh. Mie ayam e. Emoh. Mas emoh. Ini lho, iki apa-apa nek dipangani ngono lho rasa mamo-mamo. Lah wong ora seneng kok kon mangan ki lho. Biasa kawane sakku. Biasa kawane. Yo. Ora mangan yo lemu. Banyu adem. Ora rusak, Tin. Yo malah panas sih aku dimai. Di dandani bolak-balik yo ngono ae. Pak, iki lho, Pak. Ya Allah panganan. Kene kene kono wis tok. Lembut ke panganan tok kowe tak ngene. Ini sego goreng apa, Pak? Asapane apa ndelok iki saus abang. Apa kacar-kacar kok lambe. Kan mangan kowe. Ngono nek gak mbok pangan tak pangan. Aku kok doyan. Opak digalane. Iku. Ngono. Loh. Itu apa lagi? Udah asara. Lah kok ngono? Iya. Kok sih mau tahu itu enggak? Waduh. Sak iki. Apa-apa kok ngomong apa-apa ngomong. Ora enak. Tuku es sirup. Mau sirup gak enak kayak budreksin rasanya. Iya. Sirup jenenge sih. Enak ngono sing ngono. Mas sing iya pengen melon. Iya lah kuwi nek kok budreksin kuwi aku duwe kalau. Dasar ngono koyo budreksin. Kon mak iki mbok ndereng aku nganu saiki kok aku piye. Mak aku piye. Gak enak. Enak, kok ora enak. Kok sebenarnya nek Mekah jadi godo malaikat sidra. Apa-apa kok mau mak yo. Ini kok ora dadakan sawisane sretek ora enak bongkok ora enak. Apa-apa panganan apa-apa kok muni ra enak. Apa? Kamu kok? Wes oh. Tak menit tok iki. Wah, Ayo to mangan wis to. Apa-apa ya enak, apa-apa enak ngono. mari iki dhek kan uripe wis bathok. Aku urip ki mangan menyok terus Mbak Mur, kowe gak ngerti cah. Oh alah. Diadari tanpa menyok kok. Sego sredek, sego tiwul lho. Aku terus kon piye ngono lho. Kok Tapi wong sing dolan wong kidul panganane yo timbul iki. tapi kan enek seberase. Apa? Wis iki papamu apa mbok Aku tak tutupnya. Wes. Lah kok nek ngendumi wong gak kayak klopo. ora tak ndumi tak pantil kok. Kok ndum. Kita kan sudah Hafal tahu, yo, sudah tahu amal. Ngarang-ngarang dibadok dhewe yo. Loh, sing ki ndi motone? Hilang. Pacar nanti ini mau apa? Sing pundi? Mbak Mur mang golek Mbak Mur. Ya dhisik kowe. Tapi aku rene ora tau kumok kuwi. Sore kayak yo Mbak Mur. Mantul kok sama wong ganteng. Wong ganteng iki gak enak iki. Iya, Tak doyan aku. Doyan iki. iki menyok apa nganu lek kaya ager-ager lho. Iya. Iya ta. Bener-bener. Rapone atik enum iki wae. Gak sih makan ngono kok. Enggak apa itu mana. Anak agawanane. Wis mau duwe daging tak gawe daging gak usah ya. Badai lho. Ya. Tutup Pak, tutup Pak. Duwe daging tak kei daging. Duwe napa ya ora tak kei apa-apa mak ora. Sing kanji sapa Pak? Sing kanji. Yo bakale pati kanji. Oh, bakale pati kanji tak kira sing kanji sapa. Pak Ami keminter ora ro iku wis. Ya nyajal ngicipi. Wong telo jane Pak Kanji. Tapi tuku ngarani kaya ager-ager lembute iki lho, nek tak delok. Sing tak jajal iku nek tak jajal aku iso ngrasakno iki. Anu ya, Mas. Selepannya tuh. Eh? Selepannya ada paling lembut. Lembut anune gak enak serat-serate. Lho. Nak jajal iki. Di atas ya? Nek ajarane. Iki telo. Gak telo lah. Kayak Enggak. minyak kalau minyak. Minyak iki. Apa ra minyak? Enggak kak minyak. Enggak. Orang kanji minyak.
Terus marah ki enak-enak ini. Kak, Enggak. kak minyak apa? Enak pas dede, enak nongkone. Matote bahan utamane. Iki kalau aku gawe ya moto kebo ki anu iki. Telo iki. Bahan utamane Tapi tapi rasanya rasane telo yo. Iya, rasane ra telo kok, ora menyok kok. Iya iki. Walah. Mungkin iki late ngatel kok, Bu, nganu nih. Iya sih. Bener iki Terus? cocotem. Apa? Iya, rasane ora menyok kok. Mangap kita cocote nek gak minyak. Iya sih gak minyak ini. Ya. Kanji. Heeh. Kanji, Mbak Bud. Tapi dicampur Kanji kanji. kuwi gak ya bahan dasare menyok. Tapi ki ditepung anu bahan di anune kok tepung ki mang ngono. Tapi sih ndak masuk gak tenek telone iki. Nek telone enak tapi sithik. Hmm. Tapi nongkone kroso tenanan. Aku malah krasa noko. Enten ya, Mak. Enak, nongkone kroso. Iki ki aku nek gawe jenenge moto kebo saya tak gawe telo. Tapi ki santiku enake bahan dasare telo. Iya enak tapi ora akeh. Nek kan Iya, nongkone. anu cenderung nang kanji. Lebih akeh tepunge. Dadi ben kiyal. Enak pun yo. Enak. Enak pun. Cocotem lho mangap ae. Ineh po wis. Wes, wis suwe. Lah aku nek nggawa gak nggawa klopo. Emoh. Emoh, saiki aku nek gak nggawa. masuk. Ora biyen Yo, yo. nggowo klopo, waplok ndasa mencelak. Lu ki nang mana? Gak apa marah neh kok. Wes. Aku nggawa klopo yo. Ya, parut nang omah, kowe ngendang. Parut nang kene kok. Engko kena mah karek mangan kok. Sisan sing parute teteh. Tak umbah dhewe. Iya. Badanku Kayak nang omah dadak kan enak ngono aku ra lho. ndek parut. Demene ae nek ra ndek parut. Aku ra ndek parut nang omah kok. Mula kuwi aku nek mlebu tak blender. Enak ra enak. Anu, cenderunge iki nongkone klo Wis terus. separo awes yo mene yo. Ma. Mene Siji lho, aku. mene lho, Aku merasa Ki. gede dan glondong. Iki lho sak mena. Ma. Tilik gamis. Enak le. Apa? Ke Ibu Sumarno tidak oleh iwak sak mene kae. Kae lho ndak kek meja. Lho, senengan kok dikek iwak juga tak mau entar. Bayar nih. Ibu Sumarno. Kau tak kandani le. Soalnya ini kan ada. Lah tak telepon kasih lho le kulkas tepi. Iya, Pak. Terus cek waktu enggak. Nggih Mas ya apa? kan jadi. Terus mau para penduduk. Tapi dia seneng nih. Penduduk tak Kok ikis mana juga. potong. Enggak ada ya aku masalah penduduk. Penduduk ikis. Kok ayo tak mriku Mas nek anu. Ya Allah, Lho. Oh sak wala yo Iris ti. Anu. apa? Yo mbah Mas Iki sak sak lagi lagi. gitu kok nek enten ya tak delek mriki. Kalau Mas Arifin tak gawekno gaceman. Lah iku sak mene ya ti. Gaceman Daging. gaceman daging. Kalau- Kalau nek gorengi, Mbak Indah. Oh, Sambel no enak. Kuwi daging senenge mbah kuwi. Aku ora panas. Oh bener itu. Ya kok goreng tok ora. Bayarnya saya kapet sih enak. Loh. Sandung lamur iki. Ya Oh, sandung lamur iki ya. Heeh. Memang kemarin tak elokno. Sama lewat lagi. Kuwi kerek ngiris sih. Lho nang ndi, Mas? Tak lebokno. Kerek ngiris sih Iya, kerek. Masya Allah panjangnya luar biasa ya Gusti, Mbak Sri. Kalau mbek terong ya. Tin anu tin, ayo gawe warung tin. Ning ndi? Masakan ini iki tin. Ku tak kulakno apa Pak. Iya, mangut dulu kok. Mangut. Tadi Sak sak porsi mangut, bijaman. mangut apa mangut. Aku tau sing barko ndi? Saya jangkung, ngono Saridin mampir ning Ya kalau Allah. mangut. Anu ngene iki lho tin kita masak ngene iki. Mangut Ku mangut sak porsi ngono piro. bareng. Pokok iki gawe gase iku ngarepe stand iki. Tak tutup. Iya. Tapi nek sampah maning jenengan bukan buat nonton Mbak Romantik wae. Pinggir rata. Enak Mbak Romo pinggir ratan. Jadi iki masakane ngene ae tin. Online tok. Heeh. Kok gak usah maksudnya iku lho wong pesenan. Iya, pesenan Pesenan langsung wong puro. Berarti gak nyecek maksudnya gak nyecek masakan Ngono piye, Tin? Ya tak yang tapi mending ngono lah. Jadi
Ya Allah, itu tak kolakno kok pating dini. Masalah ciri khas maut. Ciri khas maut makin mampir ora, Nduk? Mampir tetep ya dini. Tetep mampir. Wong aku wis tau kok. Nunggu tampil ya. Mau nek enek wong acara terus nunggu Lah ya nek acara-acara tok lho. Kudu bener kaya apa ngono. Nek di warung kudune dibongkar mak iku. Wis kok gampang. Nanti tak kei sitok ae. Wargane akeh sitok. Tanggane sitok ya iki. Sakwe ora apa-apa. Sak iklasem sitok apa sakwe. Tanggane loro iki wis nah. Iku Mbak Mun ya, pokok itu. Nah, Pangkas ini. tanggane loro, pakai plastik Mur. Nggih. Kita masik dulu. Nah, saya pakai turut plastik dulu, rasa tanggang kok nek kaya mulut itu. Mergai terus engko pinjem-pinjem rasa tangan dhewe. Dadi iki nek iki panganan iki Wis ya wis Jessica paruti. Aku gampang. Aku di parut nang omah rasa kuwatir. Samula dikeki wati ngene iki wis sampe kepangan dhewe lah njer. Kok diadahi engko sapa sing gelem. Yo gelem ae karek aku sing ndumi ngono maksude ngene. Nek semene wong-wong ngono ki ora dipelaloke kok lontong mat bareng-bareng. Besok ki apa ya tuku terong bakso ambek jangan lodeh iki. Bakso sing iwek sing gede kayak iki jangan nambah iki. Kan mau mana? Iki piro iki? Kowe? Biji ya. Biji ya? Biji. Nah, iki kapane kok. Sik iki nang tak irisi tak kei klopo mesisan kok. Ya Allah. Ceritane. Nah, Mbak Mur iki siji. Aku tak pengen ae kok. Terus siji ae ya. Engko batu-batu itu. Oh, palu pizza suka. Kak Indah. Ini nek kita ngirimi. Sithik-sithik ini tak ning kita guys. Enak, mantap, super. Yo. Ndelok le. Enggak usah nyok. Udah mireh nyok. Kuat iki. Ada yang itu. Aku klopone butuh. Kerangku. Aku Ora mangan, ndak mbok pangan, mbok parut penak ana kok ora marut. Wae nang omah untuk mangan kok engko barisak bubar maghrib kok. Ya Allah ya Rob. Oh iya. Ya, terima kasih Bu Bu Sumarna, terima kasih. Sehat selalu berkah barokah, mudah-mudahan mau umroh diparingi sehat kesehatan walafiat, tidak ada halangan apa-apa, muka-muka mulai selamat kuda selamat. Amin. Jono sekarang sudah alamin. Ini wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tin gak apa-apa ae, Tin kowe kok meneng-menengan ae. Kok gawa marik-marik.